Baik, kita mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Li Sayyidina Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa li jamil anbiya wal mursalin was sahabati wa qarabati wa tabi'in wa tabi'at tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa na khususan li muallif hadzal kitab Asy-Syaikh Al-Imam An-Nawawi Ad-Dimashq wa nafa'na bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin. Wa li masyayikhina wa li ustadzina wa nafa'na bihim wa bi ulumihim fid dini wad dunya al akhirah wa li qadai hajatina min hawaijid dunya al akhirah sallallahu maqasidana wa yassarallahu umurana umurad dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qad qala al-musannifu rahimahumullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin amin wa ya mujibas sailin. Babuma babuma utawi iki iku bape donga yakuluhu kang ngucap utawa kang maca sapa man ing ma yakuluhu kang ngucapake ing ma sapa man wong bulia kan bulia kang den buli kang den bulia berarti bulia kang wis den cuba sapa man bil waswasati kelawan waswas contohnya waswas iku takbir gak dadi Allahu Akbar Allah ngono iku jenenge waswas. Contoh paling gampangnya waswas. Jadi waswas itu kadang gampangannya waswas itu adalah sesuatu yang secara normalnya manusia itu menganggap sah, tapi dia tetap menganggap itu sebagai sesuatu yang menurut dia tidak sah. Tapi ketika ditanya tidak sahnya karena apa, dia pun bingung mau menjawabnya. Hanya kekhawatiran yang ada di dalam diri yang tidak beralasan, itu waswas. Itu tidak lain adalah merupakan bagian dari bisikan setan. Qala dawuh sinten Gusti Allah Ta'ala hale maha luhur sinten Allah. Wa imma yanzaghannaka minasyaitoni. Wa imma yanzaghannaka lan ana kalane nggudo ing sira. Wa imma lan ana kalane nggudo ing sira minasyaitoni bayane saking golongane setan. Nazghun tegese nggudo sapa syayatin sapa setan syaiton. Fasta'id moko becik nyuwun kareksa sapa sira billahi kelawan Gusti Allah. Innahu sak temene Gusti Allah huwas sami'u yaiku zat kang midanget al alimu tur kang ngudaneni kelawan perkara kang bener. Fussilat utawi wa imma yanzaghannaka iku surat Fussilat. Fa ahsanu ma yuqalu buh gawuk bagus banget perkara kang den ucapake. Yuqalu den ucapake apa ma perkara. Adzabana wis ngajari ing kita sinten Allahu Allah. Adzabana kang wis ngajarake ing kita sinten Allahu Allah Ta'ala hale maha luhur sinten Allah ngajarake sinten Allah bihi kelawan ma
Wa amarona kang lan kang wis perintah sinten Allah ing kita biqauli kelawan dawuh Gusti Allah. Tuh. Jadi betapa indahnya jikalau kita mau berdoa dengan sesuatu yang telah Allah ajarkan dan telah Allah perintahkan dengan semua firman-Nya. Warawaina lan riwayatna sapa kita fi sahihil Bukhari wa Muslimin. Ing dalam kitab sahih lorone kedua Imam Bukhari lan Imam Muslim. An Abi Hurairah dan riwayatake saking Abi Hurairah. Radhiya mugi-mugi ngridoni sinten Allahu Allah anhu anda saking niksa ing Abi Hurairah. Qala dawuh sinten Abi Hurairah. Qala dawuh sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yakti bakal tumeka sapa asyaitanu syaitan ahadakum ing salah siji sira. Fayaqulu moko ngucap sapa setan. Man khalaqa kadza, man utawi sapa iku khalaqa wis nyiptake sapa man kadza ing mengkene. Wa man lan utawi sapa iku khalaqa wis nyiptake sapa man kadza ing mengkene. Hatta yaqula hingga ngomong sapa setan iki. Man utawi sapa iku khalaqa nyiptake sapa man robbaka ing pangeran sira. Fa ila balagha dzalika kata Rasulullah. Fa idza balagha dzalika moko ing dalem arekalane balagha tumeka apa dzalika mengkono setan biqaulihi falyasta'id moko becik nyuwono kareksa sapa man billahi kelawan Gusti Allah. Terus waliyan tahu dah. Waliyan tahi lan drapun nglereni sapa man ing setan. Waliyan tahi lan drapun nglereni sapa man ing setan. Jadi gak usah digubris, gak usah diperdulikan. Artinya kadang setan itu juga akan sering membisikkan kepada kita tentang masalah ketuhanan. Nah, biasane kadang setan itu teko ketika manusia diuji untuk bilai, untuk musibah. Aku padahal wis rajin ibadah, saya lo padahal sudah taat mengikuti ibadah. Kenapa kok saya masih mendapatkan ujian seperti ini? Segera kembalikan kepada Allah. Yakinkan kepada Allah bahwasanya dalam setiap ujian itu pasti ada hikmah yang ingin Allah ajarkan. Yakinlah bahwa dalam setiap ujian pasti akan ada jalan keluar. Dan segeralah mengingat berbagai macam kenikmatan yang pada saat itu masih bisa dirasakan. Mangkane kadang lek jare Gus Baha itu seneng-seneng karo keluarga iku gak popo. Seneng-seneng kalau keluarga minimal itu adalah bagian dari cara kita untuk bisa mensyukuri nikmatnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Daripada kita meratapi setiap musibah dan kesulitan yang kita hadapi, karena itu hanya akan mendatangkan sifat was-was kita terkait dengan keadilan dan kudrahnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Gitu bos, gitu. Nah itu was-was. Lewis teko koyok ngono iku was-was. Bener tak Kanjeng Nabi Muhammad iki? Kok koyoke ngawur. Misal seperti itu. Isra Mi'raj dek endi jaman dek kono. Iso munggah dek langit sampai koyok ngono. Itu kan tidak masuk akal. Kadang itu didatangkan oleh setan. Tidak lain adalah untuk membuat diri kita lupa bahwasanya ada kuasanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Lah ketika datang seperti itu, buang, segera buang. Tetap Allahu Rabbi kul huwallahu ahad, Allah yang maha kuasa. Buang segera. Harus segera dibuang hal-hal yang seperti itu. Karena itu bagian dari kewasan.
Makanya ketika kita, biasanya setan itu mewaswaskan manusia itu seperti ini. Kamu itu sudah taat ibadah kepada Allah, sudah ikut ngaji, sudah terus belajar, tapi tetap saja pekerjaanmu dibuat sulit. Akhirnya kadang kalau kita terus menatap kepada kesulitan yang kita alami, kadang nanti terusan pikiran kita itu pasti akan mengarah kepada sebenarnya Allah ini adil atau tidak sih. Padahal itu loh ahli maksiat, tapi dia tetap tetap banyak dapat inilah, dapat itulah, dia kaya lah, semua bisa dibeli lah. Padahal lo dia suka bermaksiat. Sementara aku yang taat kepadanya senantiasa mendapatkan ujian. Nah, pada saat itu kadang setan itu akan membisikkan atau mewaswasi kepada kita. Ini kalimatnya. Sebenarnya siapa sih yang menciptakan kamu? Yang menciptakan ini, siapa yang menciptakan kehancuran seperti ini? Siapa yang mengujimu? Akhirnya nanti akan sampai pada kalimat siapa yang telah menciptakan Tuhanmu. Nanti akan meragukan keesaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya jangan terlalu berlama-lama meratapi ujian yang kita berikan. Karena itu biasanya akan dijadikan setan untuk membuat diri kita itu ragu akan kuasa dan pertolongan Allah Subhanahu wa ta'ala. Akhirnya kalau tidak kuat depresi, bunuh diri. Itu biasanya seperti itu. Makanya salah satu tips yang ditawarkan seperti apa yang sudah kita jelaskan dan sudah kita baca bersama-sama, pada saat kita menerima ujian dari Allah, segera kembalikan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Segera yakini bahwasanya ada hikmah dalam setiap ujian yang telah Allah berikan. Dan segeralah ingat kenikmatan apa yang masih bisa kamu rasakan pada saat kamu menerima ujian, karena itu pasti lebih besar dari ujian yang telah Allah berikan. Iya mesti. Dulu ketabrak misalnya kan, ketabrak ya kan. Duh ya Allah, aku kok diuji sampai ketabrak, tanganku putul misalnya, takalku kesleo ya kan. Waduh ya Allah. Pada saat seperti itu segera ya Allah pun ya Allah menawi panjenengan takdir. Segera ingat pada saat itu nikmat apa yang masih bisa kita rasakan. Alhamdulillah ya Allah, aku mung tanganku tok sing putung, tapi alhamdulillah aku sik diparing urip. Dan nikmat kehidupan itu lebih besar daripada hilangnya satu nikmat tangan. Itu salah satu cara. Karena kalau kita terus mengingat musibah yang kita miliki, itu nanti larinya akan menjadi was-was. Makanya segera kembalikan kepada Allah dan membaca a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Dan itu adalah bagian dari doa ketika kita mendapatkan penyakit was-was. Banyak membaca a'udzubillahi minasyaitonir rajim sesuai dengan ayat wa imma yanzaghannaka minasyaiton nazghun fasta'idz billah innahu huwas samiul alim. Ya mending pakai ini, karena ini yang sudah diperintahkan dan sudah diajarkan langsung oleh Allah lewat ayat Al-Qur'an yang terdapat di dalam surat Fussilat. Jelas ya? Lanjut sekarang hadisnya. Jadi baca kalau was-was itu baca a'udzubillahi minasyaitonir rajim, mengikuti ayat Al-Qur'an di dalam surat Fussilat, di mana Allah memerintahkan untuk seperti itu. Lanjut, wa fi riwayatin lan iku kesebut ing dalam riwayat siji, fi sahihi ing dalam kitab sahih, qala dawu Rasul la yazalun nasu yatasaaluna hatta yuqalu hadza khalaqallahul khalqa. La yazalu, ora bakar gingsir-gingsir, artinya tidak akan pernah berhenti. Sopo annasu menungso iku yatasaaluna padha ganteng takon tinakon. Sopo nas hatta yuqalu, hingga sampai dan ucap ake
apa hadza khalaqa. Hadza utawi ikilah barang iku khalaqa wis nyiptakake ing hadza. Khalaqa wis nyiptakake sinten Allahu Allah al khalqa ing makhluk. Faman moko utawi sapa iku khalaqa nyiptakake sapa man ing Allah ing Gusti Allah. Itu yang juga pasti akan dimunculkan oleh setan di dalam diri kita, dan itu yang dinamakan was. Ketika mempertanyakan, artinya meragukan tentang keesaan dan tentang keesaan Allah, tentang kekuasaan Allah. Ketika sudah mulai mengarah ke sana pertanyaannya, maka itu bisa dikategorikan dengan was. Segeralah mohon perlindungan kepada Allah dengan membaca Qul a'udzu birabbin nas. Nah, di sini cuman diajarkan faman maka tawi sapa wonge iku wajada nemu sapa man min zalika saking mengkono tasaaluna hatta yuqalu utawa zalika yang mengkono qaulu hadza khalaqallahul khalqa ngono lho. Syai'an ing swiji-wiji, jadi terjadi sesuatu dalam diri kita, yakine mulai goyah, faliyakul maca becik ndonga sapa man. Amantu sapa ahad, amantu iman sinten ingsun billahi kelawan Gusti Allah wa rusulihi lan pira-pira utusane Gusti Allah. Segera seperti itu. Jadi kalau iman kita gara-gara was-was akhirnya goyang, ndang maca amantu billahi wa rusulihi. Berarti ditambah a'udzu billahi minasyaitonir rajim amantu billahi wa rusulih ngono. Warawaina iki akeh iki penjelasane krana iki biasane mesti ana iki. Nek wong kadang ana lha iki. Iki akeh iki penjelasane soalnya. Lanjut warawaina lan ngriwayatna sapa kita fi kitab Ibnu Sunni. Ing dalam kitab Imam Ibnu Sunni an Aisyah den riwayatake saking Dewi Aisyah. Radhiya mugi-mugi ngridoni sinten Allahu Allah anha ando saking neksa ing Dewi Aisyah. Qala dawuh sinten Dewi Aisyah, qala dawuh sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man wajada min hadzal waswasi syai'an. Oh iki. Man utawi sapa wonge iku wajada wis nemu sapa man min hadzal waswasi saking ikilah waswas nemu mau syai'an ing swiji-wiji sing iso ngrusak ati, faliyakul moko becik donga sapa man amanna billahi wa birusulihi salasan. Ndang maca amanna billahi wa birusulihi salasan. Iku diwaca ping 3. Amanna billah wa birusulih, amanna billah wa birusulih, amanna billah wa birusulih. Aku tetep bakal iman pangeran iku siji lan aku tetep nyekseni Kanjeng Nabi Muhammad iku utusane Gusti Allah. Aku iman maring Gusti Allah lan utusane Allah. Aku iman maring Gusti Allah lan utusane Gusti Allah. Diwaca ping 3. Fa inna dzalika moko sak temene mengkono syai utawa waswas kuwi mau. Iku yadhabu bakal ilang apa syai utawa waswas anhu saking ahad. Iku dungane wong nek kena penyakit waswas. Waraina lan ngriwayatna sapa kita fi sahihi Muslimin ing dalam kitab Sahih Muslim an Utsman bin Abil As saking Utsman bin Abi As radhiyallahu mugi-mugi ngridoni sinten Allahu Allah anhu ando saking niksa ing Utsman. Qala dawuh sinten Utsman qala kultu ngucap ingsun Utsman bin Abil As matur sapa ingsun Utsman bin Abi As, ya Rasulullah, mature dek Rasulullah, ya Rasulullah du utusane Gusti Allah. Inna syaitona sak temene syaitan. Iku kot hala teman-teman manggon sapa syaitan. Baine ing dalem antarane ingsun. Wa baina sholati lan ing dalem antarane salat ingsun. Wa qiraati lan ing dalem antarane wacoan ingsun. Yulabbisuha alayya. Ya wis, yulabbisuha mblawurne sapa setan. Yulabbisuha mblawurne sapa setan alayya ing atase ingsun. Faqala
Jawab sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dzalika syaiton. Dzalika utawi mengkono-mengkono yulabbisu alaika iku syaitonun setan. Yuqalu dan ucapake lahu maring setan apa khinzabun, ya iku jenenge setan khinzab sing nggodha awakmu ndek jerone salat karo wacaanmu pas wektu salat iku jenenge khinzab. Setan khinzab jenenge. Ya iku jenenge setan khinzab jare Rasulullah. Fa idza ahsastahu moko ing dalem are kalane krasa sapa sira Utsman bin Abil As ing setan fata'awwad moko nyuwun kreksa sapa sira billahi kelawan Gusti Allah minhu saking khinzab ngono. Iku berarti setan sing nggodha menungso ndek jerone salat iku jenenge setan khinzab. Ya. One full an yasarika ya. Salasan ya. What full? Ta. Oh. What full? What full? What full lan ngiduwa. Sapa sira an yasarika saking arah kiwa sira salasan ping 3. Berarti auzubillahi minasyaitonir rajim. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Di arah kiwa. Lek tepak salat bahaya iki, Bos. Oh, tapi yang penjelasan sadurunge enggak yo. Pripun? Penjelasannya pripun niku lek tepak pas salat? Oh, enggak, lek tepak pas tepake salat iku ojo ngidu iki. Iki maknane ndek kene ngidu. Cuman kan penjelasan ndek ndukur iku ternyata gak mek ngidu, isaroh ngidu. Cukup metu angine tok. Ngono. Iku melok keterangan sing ndukur karena itu hal yang paling bisa dilaksanakan. Meskipun ndek kene iki one full iku ngidu iki entuk lek salat dhewe iki. Salasan kelawan ping 3. Ngono. Dadi lek gak usuk ngono. Ya kan? Salatmu gak dadi bismillahirrahmanirrahim ngono tok ndang maca auzubillahi minasyaitonir rajim ngono. Lek salat jamaah ojo ngidu, Bos. Bahaya, Bos. Tapuk karo pinggire awakmu, Bos. Iso mulih jamaah iki cangkem nyonyor kabeh ya. Iya, ngono. Tapi lek keterangan sing ndek ndukure wingi kan ono kan keterangan iki pisanan, tapi cukup isyarah tok ae. Nah, itu yang paling bisa kita lakukan. Dadi isyarah ae ya. Lek salat dhewe gak apa-apa. Fafa'altu moko pas agawe sapa ingsun Utsman bin Abil As. Zalika ing mengkono takmirun nabi oleh perintah nabi. Fa'adhabahu moko ngilangne ing setan sinten Allah anni ando saking ingsun. Tak lakoni tenanan, ternyata ya setane ngalih ngono lho. Cuman sekali lagi lek one full iku bener maknane ngidu ya. Cuman dalam keterangan yang di atas itu sebagian ada hadis yang pakai bukan one full tapi one fakh ngono iki lek salah. Nafakho one fakh ngono. Dadi niup ngono. Dek ndukur wis mari lah. Iku wis mari. Noleh ke kiri, Pak. Iya, noleh ke kiri ping 3. Lek macane kon enggak tepak-tepak ngono. Utawa takbirmu gak beres-beres. Allah kan ono kan. Lek gak ndang beres-beres koyo ngono ndang auzubillahi minasyaitonir rajim. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Ngono. Lek salat dhewean. Lek salat bareng-bareng ojo koyo ngono, cukup ngono, Dek, sebelah kiri.